Tin. Kula Pak. Gek menyat. Menyat meleh. Budek to kowe iki saiki. Mboten nek kula ngenten nek duduk. Duduk apa dong nyambut gawe kok keset. Sengit aku. So cantik kowe. Yo ben kan cantik kok ngopo. Dunek-uneke mimin. So cantik kowe ya. Kapokmu kapan kowe? Ayo karo Elisa ya. Elsa. Ayo. Ora apa-apa men. Ngetek sa. Iki anake sapa rung turu yah meneh iki jan. Kowe rumah sak kowe iki wonge cangkeme juweh. Lah napa ta? Ana wong ndelok bocah iki malah justru anu lho kebanggaan bagi awake dhewe. Cah cilik yaene iki seneng ndelok wayang iki luar biasa. Oh. Lah nggih. Ngono. Sesuk rasa sekolah ya, Dik. Loh. Ya sekolah sing sregep nek seneng wayang ya belajar wayang. Belajar iki ora kudu dadi dalang kok. Ngerti tokoh-tokoh wayang itu sudah luar biasa. Karena tokoh-tokoh wayang itu iso ditulat budi pekertine lan apa ya jenenge kelakuane. Oh, ngono. Kabeh tokoh iso, Pak. Kabeh tokoh wayang iso. Iso. Pamane Citraksi ngono apa? Sing iso dipatuladani apa? Citraksi kuwi le percaya diri lho. Citraksi ki percaya diri, arep dhek kalah ning tetep maju. Oh iya, yakin ya, Pak. Yakin, dadi kita harus yakin pada diri sendiri. Arep asline kalah, ning Citraksi tetep wani karo Antasena wani, ning asline kalah. Ning tetep percaya diri. Ngono lho. Oh iya, kabeh iki ana sisi baike, sisi buruke. Ora meneng wae sok cantik. Ya ben lah aku jan cantik ngopo to kowe iri piye? Ya ora ngono. Jane kan lagi omongan tak rungokke ngono lho. Ya rasa judes-judes rupane Sing nek sok cantik. Ya ben ngopo to? Enggak terus iki. Emangnya kenapa? Ket mau selfie wae. Nek selfie yo selfie ning yo tanggane kon minggir ya Pak masalahe. Minggir dasmu. Iki selfie. Lah nutupi. Tak kon ngalih ben ketok ngono lho. Ngawur. Jenenge kuwi ora solidaritas. Ora solidaritas Ora toleransi. Ya kan ben kena lampu kuwi ben ketok putih ngono lho karepku. Wong asine katin kireng. Iya. Wis cengele barang ireng. Cengelmu kuwi. Iya. Ya bener. Ning ora anak piyai Kulon Progo iki sik ireng ora cengele. Apa, Pak? Piyai Kulon Progo iki sik ireng mesti raine. Kok iso? Mangkat kerja ning kota Jogja, esuk mangkat rai kesorotan srengenge. Oh iya. Mulih sore, mulih ngulon rai kesorotan srengenge. Kula nuwun sewu, pasuryane Piyai Kulon Progo iki anggere raine ireng Kulon Progo. Ah, ta. Nek wong Bantul mesti separo kene iki. Mangkat kerja saka wetan, kena kene, bali kerja saka kulon kena kene. Anggere wong Bantul ya raine ireng separo. Iki wong Bantul. Iki contone. Ade Wondo. Oh iya. Nek wong Wonosari cengele. Cengele wong Wonosari. Mangkat kerja ngulon ning kutha, sing kesorotan cengele. Mulai kerja munggah gunung cengele kesorotan. Dadi cengele anggere cengele biru. Kuwi wong Gunung Kidul. Cengele biru. Iya, hanya iso dititeni ya, iso dititeni. Nek tatin kae ireng. Dhuwurane iso sik ireng mingan. Oh. Dhuwuran piye? Pun bathuk maksude. Ngopo lho kepo? Ya ora apa-apa kok. Kepo, do kepo. Kepo ya apa? Kepo iki ingin tahu. Ingin tahu. Ingin piye? Sing nyoteng ya muni ingin nak piye. Ayo kuwi tegese memang auramu itu luar biasa. Nganti tukang syuting kowe wis lali le nginceng kok. Ingin tahu langsung. Anggere kowe sing nyanyi sus ra urusan. Arep nyuting sapa terserah sing penting ngematke Tatin. Ayo kuwi itu kamu harus bersyukur bahwa aura kamu itu membuat orang-orang iki pengen nyawang karo kowe. Ngono ya. Nek jane mongko nek preman, wah wis ora kalap didelok to. Ya ora. Ya mung mergo kepincut le nyandang Jawa kuwi. Nek asline upama kon ngau kathok dawa ngono kuwi walah wis kathok dawa ketat
kaos ketat. Ting pecotot ora karu-karuan. Ya ora lah. Iki kok Lah iya. Ngadi salira ngadi bisono. oh iya bener. Ngadi bagong. Gatel ya dikukur, Pak. Aja seru-seru ndak mlinyeh. Le ngukur. Apa tak aku ora krungu? Arep dikukurke. Wo. Ayo sa. Sapa aku sih kek? Yo. Iya Yo. Ah ngono kuwi nek nyempaluki pisan ditanggapi. Dek rumangsa terus kaya bintang tamu, karepe arep nyempaluki terus. Mula nengke wae. Memanismu hangu jiwa Agawe rujiting agawe rujiting Yo Tatin. yo Tot sok cantik Kowe muni pe mau? ayo Tot sok cantik Tot kotot jenenge Tatin oh kotot. nggak tahu dia update ada fans club tuh namanya Tatin Titot fans club wow. Tadi fans club Pak Tatin Mulane kok Titot jeneng kowe ngerti ra mergo apa dijenenge Titot? Merkene Kuwi daging sing mburi kuwi. Nek dibajak suarane mak tetot. aku kayak jajan ya Pak muni yo Gatot Jo. Ini enggak untuk dipegang. oh enggak terus Ya, dilihat aja. oh dilihat Titot itu nama panggilan waktu kecil. oh Titot Yo. Anggis muni bahasa Indonesia ya anggape kaya artis. Lah apa toh? Sirik lho. Artis film FTV kayak. Iya kan? Ini enak dari bikin. Ini sebenarnya ini adalah itu. nama Iya kita waktu sama-sama. kecil. Kita kalau siang itu harus minum teh gendul. Iya.